ning dike. Aku ning dike ning penjara apa ning kandang wedhus kok mampune apa ngene. Lha mampu apa iki kayane saka walah. Kono wong mati wis bedhek ngene mampune. Nah, aku dituduh pembunuhan piye iki, Jal? Iso-isone wong mati milih ning jejerku. Wah, ampun Gusti, nyuwun ngapura Gusti, udah aku sing mateni. Ya Allah, aku rapak beler meneh ya Allah, aku bak tobat ya Allah, pak titi anak sing manut karo wong tuwa, pak sekolah sing bener. Tulung bokan, aku wedi kok ora ana wong wing blas. Sik. Tapi engko sik aja wedi sik. Mau ke suara wong ngorok sih. Berarti ora mati cah kowe. Turu paling ki cah kowe. Mas, mati po turu Mas. Mas, mati po turu Mas. Mas, tangi Mas. Aduh, apa neni lali mampune. Ngungkuli mampu wedhuse Pak Michael. 98 100 malah nglindur caki ora tangi. Weh, lah kok ki mau njupuk cawete Dinda sih. Lah terus saiki ning di cawete. Wis aman nek po. Mau ke tak saiki ning ndi sih? Iki akhirnya aku berat. Terus Mambune kok kecing-kecing ngene ya. Apa to iki? Sing pake sapa bolong kok raup kene raiku ki? Sikilku malih papat. sikilku goblok ada. Manuke dadi wong. Mati kowe. Lunga kowe. Aja ganggu aku. Mati kowe. Aku wong asli. Aku wong. Berarti cawete mau sing gue nyumpeli cangkemku kae berarti. Lah terus saiki ning ndi? Mesti disaki cah iki. Mampu neni cah iki. Males neni Pak gregepi. Tapi ra apa-apa demi cawete Dinda. Ora ono sing kono nepo. Mesti ning sak mburi iki. Selara betamen nih mampune. Assalamualaikum. Mawan. Astagfirullahaladzim. Dinda. Gimin, ternyata awakmu koyo ngono karo Mawan. Ora ngono asline, Din. Ih, jijiki ta loro ki. Din, tunggu Din. Mandek sik Din. Aku ora mau Din. Dinda, tunggu penjelasanku Din.